Halo sayang. Wah iya. Jam semene iki rame. Betul lah. Wah iya lah ya. Kanane koyo ngene lho. Wong saiki rumput ki ngarepe rumput Jepang. Ayo. Lah, dulu. Iki batu apa? Sejujurnya sik ngerti. Sadar murah. Aduh, aduh pencer. Ya di. Apa nih? Weh, motor tak godol wong. Colong iki joget colong wong. Oh, Peda pada coklat colong wong. wes iki dagangan. Wes aja. Sepeda lho rupane kok coklatos. Lah apa gak kencang? Seneng ngamuk. Payu rong kang kowe. Ayo orang teko. Biasanya nyemiki lah. Lah buka bersama lho. Ya dodolan ke atas mateng iki kan. Nah, dah. Nah. Kates ijo-ijo ya. Lah iki mateng tak cet neh. Mari kuning tak cet ijo pisan. Wis payu. Ngomong matamu iki lagi teko yo ora apa-apa iki. Jaremu payu 2 ton. Lah tak semaya. Wah, jan. Wis ayo emang. Berani sana tak. Lah nyapa, Cek? Ono wong tuku ka lho. Aku pikir ngene iki regane piro? Oh, niki 70, Pak. Niki. 5. Nah niki. Wah, lah nek kok sedaya iki. Beli aturan aja. Wis, pembeli apa? Oh, ya orang sarung ngono tuku iki kepiye Ya iki? sabar, yo jenenge golek rezeki. Jeruk. Ya, Mas. 100.000. Ya ampun. Asun wong tuku. Lah pripun? Nyang tok. Oh, iki ape, Mas? Pinten iki? Itu 5 aja, Pak. Lah niki? Iki 80. Ya tak iki wae, piro? Iki kowe arek kenyang piro ya 50 wae. Ya 50. Yo. Ya di. Aku tuku to. Kayak piro? Siji. Ya nyo. Siji. Ya wis to. Bosan aku. Lah pripun? Salah iki. Iki. Aku tuku siji. Heeh. Tak kei piro? 50. Tak kei piro iki ne? Siji. Ya nyo aku iki loro to, Mas. Oh ya Bener wonge, kowe bener wonge. Kocok kowe. Bene. Pripun. Piye. No, piye? Iki lek tuku, iki Heeh. lek. Ah, kok kan iki tuku. Oh, Kae piro? siji. Yo, aku tuku iki kae piro? Siji. Ya wes iki. Kowe bosok kowe. Ya piye? Kowe bosok kowe. Nah, Iki rasa dodolan iki. Iki jite kan iki ndakku. Heeh. Cekot no. Heeh. Tak iki, aku kan dikasih siji. Heeh. Lah iki kae piro? Kowe siji. Lah ya iki. Ya bosok kowe. Iya ta beda. Kat. Lah pripun iki? Santai bae tak ajari. Heeh. Piye lah bosok je aku. Coba sama, Mas. Sepatu. Asli kayak sinten? Bojo. Tanah bojomu dijaluk lah. Itu. Lah jangan jaluk. Nyo. Iki mau ditendi. Iki, kemarin tuku siji. Kok siji. Wis iki wae. Ya, aku tak Iki bae. jamu kayak Heeh. duitmu wis. Ya wes. Wes payu kowe lah, kurang payu iki 100.000, Dik. Ayo pre. Apa kowe? Kaya kelangan ta. Lah apa? Nah, iki mau nang tuku sepatu. Heeh. 50.000. Aku kaya ngekeki duit. Lah kepiye kowe?